Halo rek, niate ngopi isuk lah kok nemukno wong dodolan unik iki. Jarang lho wong dodolan kebab tapi konsepe keliling koyok ngini. Saben isuk ruame ancer-ancere sak marine pintu tol di kawasan Jalan Simo Kalangan rek. Rego kebabe masih gede koyok ngini murah lho rek, cuman 10.000 ae. Kebab iki modelane sek fresh dikek ndek box koyok ngini karo masih dan bentino nggawa puluhan biji. 10.000 ini isinya apa aja mas? Isinya beef sama sayur. Beef sama sayur ya? Full beef daging sapi ya? Ya, bos. 10.000 isok sarapan murah, porsine wakeh, padet koyok ngini. Dadi iki merupakan konsep kebab keliling dari breakfast kebab viral sing di daerah Manukan iku lho rek. Sekiranya awakmu rene gak pengin ngenteni isok pesen dhisik langsung jopo. Saben isuk dodolan ke jam 6 isuk sampai jam 11 siang di ngarepe Yamaha Pusat Motor 3 Jalan Simo Kalangan iki. Konsep dodolane gerobakan semacam drive-thru ngono. Pesen ngenteni diluk dimasak mari ngono langsung dadi dikekno di awakmu rek. Soal cita rasa wis gak usah diragukno, breakfast kebab iki cabange nang ndi-ndi di Surabaya. Pelopor pertama kali kebab sing isiane daging serta sayuran sepadet iki cuman 10.000 telon Christian Pulisic. Mangane sampai meremelek koyo ngene. Dadi mari ki ngopi warep wetengi dhek. Pokoke lek Christian Pulisic mangane meremelek approve banget cita rasane rek. Dan ancen nyoto makin kesini breakfast kebab iki bumbune semakin enak opo maneh oleh dagingnya semakin akeh cuman 10.000 rek. Dadi sekiranya lumayan isok digawe sarapan pagi sebelum ke kantor bahkan gawe sangu ndek kantormu rek. Iki aku tuku wakeh lumayan gawe ngancani kopi pagi. Dadi wong-wong kabeh lek lewat Simo Kalangan ojo lali mampir omrene saurunge budal kerja ya rek. Rekomendasi terbaik kulineran isu-isu mangan kebab padet 10.000 rekomen wis gak usah suwen langsung gaskan ini.